Alah jen malah kerainan gue kan wis madan padang gegen baik kordene dibuka-buka. Lanjut gugah anak lanang ya kontangi lah wong wis awan. Lanjut nyapu guys, beberes rumah, nyapu ruang tengah disip. Longane disogrok-sogrok alak kerih kok kerih. Ben bersih resik dadine rasane seneng, tambah ya ora ngeres. Kandine dijanjang-janjang junjung ben resik kabeh. Lanjut kamar ngarep ya disapu-sapu nganti resik. Kamar mburi uwis guys, ora tak ringkort lah kelalen. Pojokane barang mburi lawang disapu-sapu nganti bersih. Lanjut ruang ngarep alias ruang tamu juga disapu, goyake banget semute guys. Ngarepane juga diseak-seak iki nggon turunan guys.